di nglakoni zakat mergo yakin anane akhirat. Maksudnya buatan zakat servis sosial, kosto safety net, terus jaring sosial buatan itu kan nglakoni sosial tapi demi hukum dunia. Tapi nak teng Islam itu nglakoni zakat mergo demi hukum napa akhirat. Nah tiang barat ki nglakoni sosial tapi ben perusahaane napa lancar selamat niku suap halus nak niku. Nah wong Islam niku nglakoni zakat mergo wa hum bil akhirati hum napa yuqinun. Hum utai hum asani sing kedua ning gone hum yuqinun iku takkidun iku taukid. Kan pun enten wa hum bil akhirah terus dibaleni malih hum yuqinun. Wong sing nglakoni salat, nglakoni zakat, sing motivasine iku akhirat, ora krana servis sosial ben dihormati wong, ben perusahaane aman iki mboten. Orang-orang yang zakat dengan orientasi akhirat iku ulaika temengkon-mengkon wong akeh iku ala hudan ing atase petunjuk mirabbihim saking pangerane ulaika. Wa ulaika temengkon-mengkon kabeh hum yang ulaika iku al muflihuna sing bejo kabeh ail faizuna sing bejo kabeh. Pun niki terus ganti pasal wa minan nasi may yashtari lahwal hadits. Wa minan nasi lan iku setengah saking manusa sing elek maksud. Manute wong yastari kang kulaan sapa man utawa kang membeli sapa man. Kulaan to mengimpor nak riyen lahwal hadisi ing omongan sing lelahan, omongan sing ganggu sangka zikir. Ema tegese perkara yulhi kang iso menggokno apa mah, mengalihkan apa mah. Minhu saking al hadis ngalihno utawa membelokkan amma sing perkara yakni kang penting apa mah. Liyudilla an sabilillah liyadilla an sabilillah liyadilla supaya dadi sesat sapa man an sabilillah bi fathil ya liyadilla wa dhammiha lan dhammaya liyudilla an sabilillah. Nak liyudilla berarti supaya nyesatno sapa man ing wong liya nyesatno an sabilillah sanging dalane Allah etorikil islami tegese dalan Islam bi ghairi ilmin oleh nyesatno iku tanpa berdasar ilmu. Wayat takhidalan ngalap sapa man ha ing ayat bin nasbi klan nasab atfan halika atofno ala yudillah ing atase lafadz yudillah wa birraf'i lan kelawan rafa wayat takhiduha huzwa nak kira kita napa kula nu nganti lali saking seringe sinau sapah napa liyudillah wa minan nasi mayastari awal hadisi liyudillah an sabilillah bi ilmi wa takhidaha huzwa. Sebagian qiraah niku wayat takhiduha napa huzwa. Dadi boten nasab tapi napa rafa. Wayat takhiduha huzwa. Wa birraf'i lan yatakhidu iku diwaca kelawan rafa atfan krana kaatofna ala yastari ing atase lafat yastari. Go yastari niku fi'il mudhari sing mahale rafa. Mulane wa yudillu ge derek napa? Wayat takhidu ge derek napa? Rafa. Ge derek yastari. Wayat takhidaha huzwa lan ngalap sapa wong akeh ha ing ayat huzwan khale mok dadi bahan geguyonan mahzu'an tegese kang den gawe guyonan apa biha ayat ulai kate mengkon-mengkon kabeh lahum tetep kadhe ulai ada bende siksa muhinun kang menghinakan yu iha naten tegese kang banget ninaknone. Wa idza tuslana ing demelekane den waca alaihi ing atase manapa ayatuna pira-pira ayat kita ayil Qur'an tegese Qur'an wala mongko mengo sapa man mustakbiran halis sombong mutakabbiran terus halis sombong ka alam yasma'ha kaya-kaya ora tau krungu sapa wong ha ing ayat dijak ngaji dijak apik ku cuek ka annafi udzunaini waqra kaya-kaya iku ing atase kuping lorone man waqron ana penutup somaman terus ana budhek nah dijak apik wis kaya ora krungu. Wa jumlah tasbihi utai jumlah lorone tasbih ka alam yasma'ha ba ka nafi udine niku halani dadi hal loro min dhamiri wala sanging dhamire lafat wallah awisaniyatu utawa utai tasbih sing kedua iku bayanun dadi penjelasan lil awali maring tasbih sing pertama lil ula napa lil awali ula napa awal mboten ula nggih lame ana alif bengkong nggih berarti lil ula kedue hal sing pertama utawa tasbih sing pertama fabasyirhu mau nak sing gak ana bengkonge ya awal nak sing bengkong ya lil ula ora mayar fabasyirhu bi adzabin alim
Fabasyirhu mongko ngekei berita gembira sira hu ing wong a'limhu tegese ngekei weruh sira hu ing man bi adzabin kelan siksa alimin kang nglarakno muklimin tegese kang nglarakno wa dzikrul bisyaratu te nyebut berita gembira padahal tentang siksa iku tahakkumun iku nglecehno bihi kelawan man wa teman an-nadhr bin Haris iku Nadhr bin Haris. Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Madinah, Nadhr bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam, butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Dadi walhasil mulane ngaran komik iku ya rada haram. Mergo ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Komik. Tapi kemene haram kira pangeran wis pokoke nulis kok rondok ngono napa? Rondok haram. Digunane kuno niku kitab suci iku ya ditandingi mek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan, sing enggak penting. Lah niku Nadhr bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa? Quran. Jadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, ya dangdutan macam-macam. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing seronok gitu tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten kula warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran iku ya melok wa minan nasi mayastari nawa lahwal hadis. Ngoten-ngoten. Paham ya, dados itu hukumnya sama. Khilafe ku ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Kana ana sapa Nadhr ku yakti, iku nekani sapa Nadhr Al-Khirah ing daerah Khirah. Niku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono yatajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastaria, mongko tuku sapa Nadhr to fayastari mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi ing pira-pira tulisan atau kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Mekah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa'at wa thamud. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad wong ing sira kabeh ahadisa'atin ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Samud lan kaum Samud. Wa ana uta ingsun hadisu nyritakno ingsun ing sira kabeh ahadisa Farisa ing pira-pira cerita wong Persia wa Rumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyeritakno wong sing wis mati. Kaum Ad, kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyeritakno berita sing news sing terkini. Jadi kurang ajar tenan. Jadi repote kelakuanem ya kaya ngene iku. Jadi berita sing terkini mbek Quran iku luwih seneng terkini. Niku asline ya rontok masalah. Tapi kira usah muni rontok kafir kaya rontok masalah. Fayastamtihuna mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisahu ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' al-Qur'ani ing ngrungokno Qur'an. Itu terus jadi masalah. Itu dadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten lho kula critani, cendang itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat nih. Wonten Mirah niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi.
Sekira usah bayangno penyanyi nek piye, macake piye, sing kok pikiran ngeres, pokoke penyanyi. Terus disetel riyen ora ono tip dadi langsung penyanyi langsung dadi malah seru no. Lha iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye ge sedel. Dadi koyo aku kaji ngene ndang terus rukun melayu sik. Sing karek iku Mustofa iku mergo terahum, mergo napa ora perkara khusyuk. Dadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do ndelok iku ya aja mangkel. Tetep haram tapi jom Kanjeng Nabi wis kekasih ya pangeran. Yo tahu ditinggal sahabate delok dangdut. Lha wis disebut wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku ka qaima. Jadi sahabat temat nek roh musik utawa roh dangdut kowe dibarno ngadeg dhewean. Mulane cari Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyeritakno Nabi pas khutbah iku wa taraku ka qaima, mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane jari madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat sae. Nah cara Abu Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg, butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek lungguh. Pokoke Abu Hanifah ku gampang kabeh. Penak wae cara ndekne iku gampang. Ngadeg ya apike ngadeg ngandani kok ambek lungguh. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik. Karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi itu teng riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno buat Nabi ribuan karek mung pinten? 12. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Enggak, Rasulullah orang yang paling dicintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nek ana musik ku arang-arang. Mulane zaman akhir do beling ngene iki ya ana sanate, paham ya? Dadi ku wis dadi ana napa? Sanate. Dadi nek kiai mulang ra bedino. Tapi nek ana konser kan arang. Arang-arang. Yo duwe dalih. Paham ya? Mulane iku ya angel tenan dadi kiai iku ya angel tenan. Terus ya wis. Dadi kunane kuno iku macem-macem. Dadi tijaratan aw lahwan. Dadi anggere perdagangan niku sak paket mek napa? Lahwan niku pokoke barang sing iso ngenggokno sangka Quran atau sangka zikir. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih rungokno tenan awas nak salah. Alha yulhi ilhaan nggih isim fa'ile fa huwa mulhin. Kula balen menapa alha yulhi ilhaan. Dadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru, alha nglalekno kum ing sira kabeh apa at-takasuru apa akeh-akehan donya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Ya meneh kowe iku akeh-akehan donya nganti lali pangeran nganti mati. Iki rungono tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakumut takasur apa nafa'akum at-takasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim ini. Kalau baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak, Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali, Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Hitung ya, 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darani 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro miliate? Jelas miliar ya, jelas. Pinten? 80 miliar. Rungokno ya.
Mulane ki aja geman ngaramno karena alha itu fi'il mutaaddi pasti ada an itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten nih. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka pangeran. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik iku bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nek ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki organ muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik ya main organ. Ya ana murid sing beling. Lah nek wonten tiyang nganggo organ tapi sholawatan terus nangis eling pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben tapi aki-aki ra ngono. Perkara niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong ka pangeran, jebule alat musike dienggo sholawatan. Nek bingung kowe ngukumi. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur, misale wong ngrungokno hadat alwi. Wong zaman dhisik ngrungokno tulis lah misalnya. Terus kowe muni haram kondi misalnya. Wong sholawatan nglalekno sangka apa? Wong ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misalnya. Kan yo bingung ya. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu eling kok butuh musik. Iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke muni haram sih. Pokoke kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi musik ku syiarul angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macem-macem ya main gitar. Gini dalan-dalan main gitar ngamen ya kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Paham nggih? Misale ngenteni jamaah teko gitaran sih kan ya ora lucu. Tapi piye-piye kowe ya menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha kok apa? Dene justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak eling penyanyine kan kadang eling mergo penyanyine wedok ayu. Mesti iki makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha kok apa? Saya ulang lagi alha songko. Makanya kan kayak alhaakumut takasur. Kowe ra iso muni wong ngger kedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alhaakumut takasur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning pangeran. Koyo dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Nane jari Imam Ghazali waca kula nyekseni tenan. Sampeyan ora percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayata yaumin biyaumin, sementing iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3 misalnya, punya istri 1, berarti rata-rata satu hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal 20 kali 5 lah misalnya, berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja, cukup sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat sama tak warai, zakat itu 84 gram. Gini nisabnya zakat itu betul? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud 84 apa? Gram, pun gram nih. Kan 20 miskal sama dengan 84 gram. Pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Nggih, 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki satu hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali,
summa yu'addi dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa sukutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayata yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk ngelawan non muslim misalnya yang harbi misalnya. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Saya baleni malih. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya syarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya. Makanya menurut saya sementing wong soleh sih, nangger soleh ku melarat ya oke, perkarane terus sabar mlebu swarga, soleh sugih ya oke terus mlebu. Problemnya nak ra soleh iku sugih ya men ngumpul wedokan, nak ra soleh melarat ya malah nyopet. Pokoke bolak-balik ra soleh iku masalah. Mulane sing penting iku soleh sih, sing penting kuncine iku soleh sih. Liyane iku ora penting. Mergo nak soleh misalnya terus seneng wedokan kan tetep dinikah terus anake akeh ngakeh-ngakeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nak ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong dolim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh menguasai napa? Ekonomi. Ini problem, makanya kalau baleni malah iki kena kepengin ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asabiyah. Lafat Quran sing mutaaddi mutaadena. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa, ya sudah khusus dia nggak masalah. Mulane masyhur misalnya di Jawa Tengah nyuwun sewu ya ada saja orang toreko soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main orjen. Ra usah mbok tiru orjen halal aku niru iku pas main orjen eling pangeran. Lha kok eling sapa? Kan mahal kok penak nek dekne halal terus nek aku karo ora ngono kelakuan sing masalahnya kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama, setiap individu pasti tidak sama. Kalau balik ini malah ya, alha yulhi ilhaan, maknanya nglalekno sangka apa. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalekno. Oke, taruhan pertama haram, saya ulang lagi taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen solawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok, terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karu-karuan misalnya. Ya wis kaya ngono-ngono iku wis ora usah komen iki sembuh sekare pangeran. Ya sing kok wae cocokan ning akhirat sing mlebu swarga sapa. Ini masalah, ya, masalah fikih, ya, makanya hati-hati. Ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur, itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono napa? Zakat, gak ono jihad nglawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali, wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud, wong sak donya ora kelar haji, wong duwe mok 100.000. Wis sesuk golek-golek meneh. Bar dinggo golek-golek. Hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekei unta 100 itu melarat akhirnya. Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi
sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah kowe niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis mulane wis jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula nu nglampahi niku wis saged. Nggih wae misale nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih aja geman gawe hukum. Nggih kula wau ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye-piye hukum ngatasnamakno Allah Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji sik sore wau bala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram. Ujung-ujunge li taftaru ala wahil kadzib. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ora salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali. Nggih mboten? Kula baleni malih. Wong Islam mbok fatwani mbok kon melarat. Engko akhire wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggaweane ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan dunia. Tapi kowe fatwa misalnya wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara mergo ana fatwa dikongkon sugih. Sebenarnya dimbarno ben karek totalan guri. Tapi apapun itu kita sebagai faqih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulane ana cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab iku melarat. Amen ngomong ngono terus, tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lungguh ning singgasana raja, bojone wakeh mbek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikeki wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong. Terus lek berjuang kapan? Tangi turu dekne pidatone, fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, kowe ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok ditaftaru ala wahil. Kadi pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo massal. Karena kalau ini masif nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Mulane, terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai, iku nak diundang wong sugih, iku atuk teko, nak gak ono udzur. Tapi nak diundang urunan, iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Terus masjid itu punya kas 100 juta. Sugih, tak bayangin masjid sugih. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing wani muni halal? Bayangane wong ngamaling masjid itu dadi keramik, dadi alat goadan, dadi barang disangono mubalek. Omah tukokno gelang gitu. Bojone tukokno gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sangunya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat urun, berhubung diparani panitia terus urun 10.000. Ana wong melarat duit 20.000 apa dienggo blanja, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani paning. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit dhewe. Paling banter kan syubhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu syubhat umpama dekne rodok beling. Makanya seringnya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian.
enggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane aja geman suudon mbek kiai kene apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal iku lancen maslahati kiai parek wong sugih. Perkarane duit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Dikai dhuwit 20.000 jebule jatah anak sekolah, jatah tuku blonjo sesuk. Berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder, misalnya aku sedih mobil, kadang gue tuku aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekei duit, sing taruhane gue beras, dikekno kiai sing selerane wes sekunder, sing gak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekei. Tapi ora tau kena tarikan iki. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun, tapi nak di dhuwit ya urun, wiling-wilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nak cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk. Berantuk jebuk wajibno urun. Paham ya? Wah, aneh, itu hukum konti. Cara pondok modern, melarat ra melarat kan urune podo. Jadi tertib. Cara hukum mana tertib? Wong melarat jenenge mustahik. Mustahik berhak meneri, malah mbok wajibno urun. Lah ini masalah. Makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya. Kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi pasti keluarganya itu aman karena mesti luwian. Itu disebut yas'alunaka madza yunfikun qulil afu. Afu itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nampa dhuwit kok Bilal 50.000 iku dhuwit dramatis, dhuwit jatah mangan, jatah pokoknya dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai rontok engkek, kadang aku nyeluk ruhin tak kon noto taman. Wah tamanku kok elek, ruhin tak kon moro. Ruhin sesuk ning nggonku. Nggih Gus siap, mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal ruhin ini wong melarat, nak hari itu gak kerja anak ramangan. Karena khidmah saya, anak ramangan mergo kerja ning. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto taman. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak ini saya dosa besar karena demi barang nggak wajib ndadekno santriku ninggalkan barang sing wajib. Padha-padha ngono atuk nyeluk santri sing wis sugih sesuk nggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soalnya ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah apa meneh? Lali. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, jare kiai parke wong sugih ora melarat. Lha wong melarat digo celu-celukan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih ben wong ndeutek husnudzon. Paham ya? Dadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara niku mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir tapi tetep ae akrabe Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas meneng. Penting kula atur nggih. Jadi kula baleni malih nggih. Nak ana fatwa alha kados alha kumut takasur iku mesti wong ra saleh. Mergo nak wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Mana dari Imam Ghazali, kue rasa fatwa zuhud terbuka, anaknya fatwa zuhud terbuka, nganti wong Islam mau duwe kifayat yaumin biyaumin, engkau rano haji, rano zakat, rano uang, kanggo nglawan non Muslim sing harbi. Liku yu'addi dalika ila sukutil haji, wa zakati wal kafaroh al maliyah. Terus dari Imam Ghazali menutup badalika fi ghayatil kubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua,
semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kere lengkap ono nabi Ayub, nabi sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi Daud. Wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget.